terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terangno. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi. Ya, nanti ada ayat loh, wa minas sayatini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Oke deh. Oh. Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Qalbun, artinya sampean bahasa Arab apa? Qalbun maknanya apa? Hati. Qalbun iku mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge diqalbun. Napa? Diqalbun. Dadi misale HP tak wolak-walik jenenge diqalbu. Nah, berhubung ati molak-malik darani qalbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali pangeran, nak pas nangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan enggak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge qalbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon rungokno ya. Mboten iki penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinane ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan? Ada jin bisa iman. Nanti ono surat napa? Jin. Ada setan, iso iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Jin. Kekoro. Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane wis ngono ae. Setan mbek jin hubungane iku turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang mawon kok sembrono ya. Mergo ora tau akad nikah wae apa nih setan mbek jin hubungane apa Mas? Enggak tahu ya. Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Kayaknya ngaji di bodonan itu setan. Atau lagomo itu setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu auzubillahi minasyaitonir rajim terjemahannya ya. Lagi rangennya biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, napa? Koyo asu lho, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono yo asu. Sehingga agar ngono ngakal wasu. Nah, itu resiko disiplin lughat. Mau ndak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari itu. Mau ndak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun hadil ummah. Fir'aun umat iki yo Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih dajjal hadil ummah. Jadi si dajjal ya iki. Pada. Itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Nah, ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jati diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah, ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Rai ini Mustafa bahasa Arab ya, enggak Rai loh dasar. Wajah kan?
Barang ning ngarepmu jenenge ya wajah. Mulane walikul liwijhatun wa mual dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur, ayo kan ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Tandingannya kubul apa? Lu buatan? Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku kiai ora iso sih. Yo mergo go guri, melane darani dubur. Ya anak barang wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur ini kan artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan ya fakul dubura kulli sholatin. Terus kali kalau Fauzi mau ya lah mau dubura kulli sholatin hadis itu setelah sholat apa koyo maknane Fauzi. Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 ya, walau annana itu terus walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Niku maknane apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyu'minu. Maknane kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngepar tau gue? Ya itu mana? Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jinnun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihil lailu. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihil lailu. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah setan itu setan itu maknanya apa itu? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Lah sing angger rusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah kowe. Jebatan tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngetel agama ya setan. Nah, itu yang dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Itu setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ora iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Dikaji Nabi tahu ditamoni wong kafir. Wongnya cerdas. Mat, nah ana wedhus mati sing mateni sapa mat? Nah kaji Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh, mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil, kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara tau dibuli. Li jae sikil mangkat sitok. Diangkat wis Sayyidina Ali. Gak angkat sitok wisan. Yo iso goblok. Ngono jare balam merotok langit ke ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah semane jare. Iku setan lha iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum la ba'din zukhrufal qawli ghurura. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama. Sing gaden agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat napa? Lidah.
Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi keras seneng, prihatin terus, gak dijawab, aneh bingung, aku bingung. Sebenarnya sing darani bingung ngobrol prihatin. Misalnya no presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng tuh, presiden tawaduk. Meskipun di otoritas penuh, untuk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Ini sing digaji untuk fasilitas tuh, rembukan bareng. Paling gue bingung, bener di. Bener di. Hah? Lari waktu omongan di satu bola. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuh. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sewenang. Akhirnya sahabat sing awam, sing enggak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum kok digoda ganti mergo dekne bingung. Yukhillu yaman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni haram. Terus dadi masalah napa? Nasaman. Mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa napa? Nasaman. Ben ngira sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudfi'u nurallahi bi afahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repotnya agama itu sing khusyuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusyuk ra iso mikir. Akhirnya dia jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha'u muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo? Ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis rawayahe ngombe susu? Wis rawayahe ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kowe darani, "Ah wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora." Wis tuwa bojo dulang. Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jarang Yahudi. Muhammad punya ketetapan, barang jangan-jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lha iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi domur murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak-balik. Lha itu disebut wa idza badalna ayatam makana ayah, terus dikai jumlah muqtaridah wa wau a'lamu bima yunazil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi ku napa? Gawe ketetapan hukum terus getun atau ngevaluasi kemudian dirubah lagi. Lah itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali. Kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi nak mbok nasa mansuh adalah ibadah sing dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi gak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah sing masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh nambah angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, jadi gue modal lho apa. Bareng ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal lah. Susahnya apa nganalisis nasa? Cacilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng tuwa. Buarno corokno, tuwa kok jowo. Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal kan? Nah, kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan sehingga sering melakukan revisi hukum. Nah itu terus dadekno saya qulu sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu napa alaiha. Jadi walhasil pun kula baleni malih. Jadi
Kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Nah, itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi orang ajar ya setan. Nah, itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknane apa? Manusia. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim nek jenenge iso digenti auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillahi min nafsi. Mulane kanjeng Nabi tau marai donga kuwe Nabi pirsa nek kelakuan ngene iki kowe diwari auzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku yo iku mergo mergo setan, ya setan manusia. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan nek jin iku sehabitat apa gak? Saken nek. Kromosone padha gak? Tidak mikir, wah ini waduh kejak wiridan, Mustafa yo seneng. Kejak wiridan, mlebu swarga seneng. Kejak mikir mau ada pokoknya. Apa mas? Jin be setan itu sahabitat gak? Cara gene padha gak? Kowe karo anak benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis iku ponakan apa mindoan apa misalnya. Jin sing terkenal lho, sing TV yo. Oh, setan sing iblis. Iblis mbek setan podo. Kowe kok ora ana iblis. Hah? Ceritane. Repot. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek itu disebut setan. Mulane disebut sayatinal insi wal jinni minal jinnati wan nas. Mun terus. Lumayan toh dadi ahli tafsir ngaji saulan bisa nang alim gak kondang ya. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Orang mulang ngaji kuping gak mulang calon apa? Fasir. Soalnya keren. Kalau nu teng sarang gak ada komunitas calon-calon mufassir. Teng sido kiri gak ada calon. Ya rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to. Bodan-bodoni wae kula niku. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama apa? Wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah saking barang sing ora ketok. Mergo asih manane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge majnun mergo masturul akli. Bocah sing ijene kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan? Dong nggih. Yes, kalau meninggal bandar era karuan sendiri. Mustafa menyambung pengang. Ini kasus no, pelecehan itu. Ya, ini pencemaran nama baik. Bisa dikasus no, pengacara punya, bisa dikasus no. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede ya. Menjara nong soleh dosa gede tak cilik. So gedung sofa soleh ngamur. Kowe salat pun 1000 mbek Mustofa pisan, gajarane agak Mustofa pisan. Wa minal jinnilan setengah saking jin, man utai wong, ya malu kang nglakoni sapa man benedei ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditunggu di. Dadi Sulaiman iku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho, aja ning Sulaiman, awas kena ngono. Mangkel ono darani jare Sabak iku. Ono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sulaiman. Berarti Masjid Aqsa ning Sulaiman. Kok pasek-pasek wong Sulaiman. Lah anak turunan Nabi Sulaiman sugih. Sembrono wong. Iku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kalau Rian tuku bukunya kok kakan wong takok. Kakan wong takok akhirnya dulu bukunya
Ora gelo. Apa ngamuk ya wong merga ora ngamuk cek nemene. Ya Allah dunya. Berarti nang ngono yo kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ana sing. Ana nabi sinten? Sulaiman. Berarti sapa wong ning ndi ono sapa? Terus Bilqis iki. Ratu Boko. Subhanallah, subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Udah keman kanggo percaya ngono sembrono. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Daud. Aku roh aten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku iki, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku butuh. Masa Nabi seneng pornografi. Jare karyane kan ning ndi? Bos ojo percaya Kang sembrono iku jelas ora. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu. Iku bangsa aneh-aneh wis. Tapi dunya wis nggone wong aneh dadi ben ngono. Tapi ojo percaya kok yakin Nabi Sulaiman ndi? Palestina. Nabi Dawud yo wong kono lah pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge yo ganteng rada besek yo pokoke ketara. Ngono. Kok ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram tok Sleman. Kowe rido ra sapa sing ngaji aku? Kowe rido Nabi di Isra Mi'raj kok. Sembrono kok. Efeknya udah video. Sembrono maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Fattaqullaha wa ati'uni wa ma as'alukum 'alaihi min ajrin in ajriya illa 'ala rabbil alamin. Ngeler sing nggih. Tadzaba gorohna sapa ashabul aikati, sapa penduduk Aika. Wa fi qira'atin bi khasil hamzati lan buang hamzah wa ilqa'i harakati halan dakok harokati hamzah ilal lam ing atase lam fathil khailan fathaiha ashabul laika. Iya tawi al aika yu ghaidatu syajarin iku dempetane wit sing ngroyom lho cara Jawa niku. Kurbamat ya ana ing dekat kota Madyan. Daerah sing wite ngroyom saling berkaitan itu. Al mursalina ing pira-pira utusan. Iskola nalikane dawuh lagu maring bangsa Aika sapa Syuaibun sapa Syuaib. Lam yakul ora dawuh sapa wa taala akhuhum, mau ning ngarep-ngarep kan akhuhum. Mergo li annahu li anna Syuaib ban iku lam yakun ora ana sapa Nabi Syuaib minhum ku saking ashabil aika. Dawuh Nabi Syuaib ala tatakuna, mbok yo takwa sira kabeh. Ini sak temne ingsun aku maring sira kabeh rasulun ku utusan aminun kan kena dipercaya. Fattaqwa wa atiun sami. Monggo wedi sira kabeh Allah wa ati ulan to atau sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan juara jalo ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ala hadat dakwah maksudte ala hadal amri min ajirin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iku ila ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sak donya kabeh. Aufu nuhoniya sira kabeh alkaila ing timbangan atimmu tegese nyempurnakno sira kabeh ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh menal mukhsirina setengah saking wong sing ngurangi timbangan ayin nakisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazinu lan nimbangono sira kabeh bil qistosi kelawan ukuran al mustaqim kang jejeg ain mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhoso aja ngurangi sira kabeh anasa ing manusa asya'hum ing hak-hak nas utawa ing barang-barange anas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum anas min hakim sangi hak anas ya an babar pisan. Wala taksalan aja ngrusak sira kabeh fil ardi dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samini. Bil qatli lan mateni wa ghiri lan liyane qatl. Ya aja geman saling bunuh. Min atiya bi kasril musallasa afsad wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti li makna amilha maring maknane amile mufsidin wa taqulan wa diya sira kabeh alladzi ing dat khalaqa kang gawe sapa lati kum ing sira kabeh wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh qalu padha ngucap sapa kaum Madian utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira guna musakharina setengah sing wong sing disihir. Wa ma antalan ora ana te sira iku ila basarun kecuali manusa misluna kang sepadane kita.
Wa in sunne kelakuan mukhafafatun manasakila wa semua makhluk fa innahu tegese sak temne kelakuan Aisyah naiku nadunu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadibina dene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko gugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian disukuni sin kisfan wa fathia kisafan akhire kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama. Kitatan tegese potong minas sama isangin langit, potong adab. Ing kuntalamun ana sira minas sadiqina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem utusan sira. Kala dawuh sapa Nabi Syuaib, Rabbi temene ingsun wa alam mudat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fayujaziyakum to fayujazikum mongko malas sapa wa ta'ala kum sira kabeh bi iklan mata malun. Fakadzabu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhudha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa adzabu yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya tidullah ku sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzolat kang ngiupi apa sahabat hum ing kaum Mamadian ba'da harin sause panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenane wa harun sadidin kaum Madian fa amtarat mongko ngudani apa ikilah sahabat alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Fahtaraku mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adab kana ana apa adab yaumin iku adab siksa altimin kang gedhe. Inna fi dzalika la ayatin maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna lan satamne Qur'anil Qur'an di satamne Qur'an iku latan nazilu rabbil alamin. Yektine Qur'an sing diturunna pangerane wong sak donya kabeh. Nazala ingkang tumurana bihi lan Qur'an apa utawa sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utekse Jibril, roh aminu Jibril. Diturunna ala qalbika ing atase ati sira Muhammad. Tujuane litakuna supaya ana sira Muhammad minal mungdzirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan. Sifate Quran meneh bilisanin kelan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinen tekse jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasbiru nazzala bihi ruhal amin wal fa'il fa'il ku Allah. Wa innahu lan satamne Qur'an il Qur'an ay zikrul Qur'an tegese nyebut Qur'an al munazzal ala Muhammad la fi zuhuril awalin yaktine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana Taurat dadi pertanda lahum kedhi kufari Makkah ayatan awalam yakul lahum ayatan halid dadi ayat ala dalika ing atase kaunil Qur'an minallah. Apa ayya alamahu ing yen roh ayya alama ing yen roh ngerti ing Qur'an sapa ulama Bani Israil. Sapa ulama-ulama Bani Israil ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam wa sabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam mimman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahlu kitab fa innahu mongko sak temne kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad wa yakun tayakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah wa bil faqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya nganggo tak tapi warafi ayat lan rafa'na lafat ayat. Terus walau nazzalna wa ala ba'dil ajamina faqra'ahu alaihim ma kanu bihi mu'min. Nah, kalau terangno ki terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih iku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil wonten napa mizan. Lah saiki ora usum ditaker, terong wis saiki napa ditimbang. Jadi jenise iku diitung saiki ditimbang. Menawa sering ditangleti Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira saiki ya ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane sih. Wong tuku sak kilo untuk saya sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen iku sami. Niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Wae nak kulaan kepengen sekilone bener. Dadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Niku wis pinter. Tapi dosa, pinter tapi dosa. Nah, niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten nak tuku. Akhirnya digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak trimo. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol.
Lagi sak liter ora sak botol. Terus saya bakule mang. Kenapa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Jadi ben kira bodoh ni muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoh ni, tapi nek muni sak botol ya ora bodoh ni kan pas banyak sak botol. Nah iya, kena bodoni Islami carane ngono. Jadi kayak bakul bensin, sebab botoli, kena mulai aja minat sak liter, sak botol. Nah wongnya komplain, oh nggak ada sak liter, karena aku bilang sak botol. Jadi sing kira sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkara ada fanatik nopo. Tapi saya kira bodoni model anyar, dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Lah iki jek ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model apa? Ya yo pinter tenan ya bagus tenan, cerdas tenan, tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Suraya patu hukume piye. Dadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Pokoke tukang napa? Tukang bodho. Dadi disebut niku wae napa cara istilah surat wae napa wa idza tawailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastaufu. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum suksiru. Nak pas kurang njaluk napa nak pas nimbang-nane wong liya njaluk napa? Nah, terus wong fikih gawe kriteria semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Iku dihukumi haram fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi yo napa? Ya dosane yo jelas. Jadi pancen zaman akhir wis ngoten iki. Serai iso dipungkiri. Kula tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan. Jadi asuransi jiwa, asuransi napa macam-macam riyen nggih enten. Tapi dijamin manusia. Nah saat ini kan dijamin apa? Perusahaan, udah dijamin PT nopo lah, konsorsium nopo wong akeh. Jadi wong itu macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS itu misalnya lagi 2 bulan, jebule lara entek 1 juta. Ono sing bayar terus gak lara-lara kok rugi aku bayar terus. Tapi cara oke horor, mereka orang sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan, terus loro oke lah, terus langsung loro menggunakan. Ya ora tenan sing bayar terus gak loro-loro kode kula piye Gus Agus bayar terus kok gak loro-loro, maksudnya kan gak guna iki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya ada haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah? Tapi niat hibah aran tok kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kok kadang sing tok iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora ora. Sesen aja saharat kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis ya mesti dikurangi napa? Enggak terus kula ngebis teng Yogyakarta niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki won untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Yo repot nak diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini wa istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim. Kecuali kalian itu saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misalnya bayarnya jual larang-larang, sing tok ora pati kaget, sing kelangan ora pati
Jadi cara kula jasa raja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu podo enak. Cara kula dadi pejabat, ini rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa raja itu ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa raja nganti tuwa kan rong tau tiba nih, nganti saiki cek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25 tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso bakal pentolnya misalnya kalong 1000 tiap lungon misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya bakal cilok misalnya dan nak bayangno lan paham sih kalau maksudnya. Nah itu cara berpikir Imam Syafi'i justru karena syaratnya ridho kita harus mencari muhaqqaratil umur sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan be mu'athah. Mu'athah ulung-ulungan terus dianggap be. Lan ora ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng gak pamit kok opo mangan. Lho sebab pangan ku wis pekmu ta ora? Mbok arani bu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule kuwentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sambet kan. Wong kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku bareng wong papan tek 20.000 dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya, ngene iku rawan goror mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya. Barang ngono ning Jakarta bede mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dene go duwe apa 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'athah itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak kirim pondok terus neng daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Itu disebut mu'athah. Dia disebut apa? Mu'athah. Jadi tidak ada ijab kabul pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena gak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk. Tidak mungkin. Oh, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarodin. Kuwajo to. Ana apa to? Jogusdur presiden. Jadi dhisik iku ana aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat zuhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri gak sah. Dicorek, diik niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat salat zuhur? Kono jawab niat ada di hati. Diik. Sing bener sholli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes iku mangkel tau dites gak lulus mesti. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat zuhur? Jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita lho ora aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu atalaffuzu binniyat, tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenang ku tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffuz binniyat. Tapi kita lah ke melok goblok. Usolli fardhu ini atau pun niat dhuhur saja ya ora. Niat itu tetap fil qalbi. Lah lafadzna jenenge wa yusannu talaffuz binniyat. Berarti pas muni usolli iku niat wa talaffuz binniyat. Talaffuz binniyat. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir. Mungkin Romi cek tak kandhani. Tapi sing penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat zuhur? Usolli fardhu zuhri diping. Yang benar niat ada
Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat duhur niat ada di hati. Peng, sing bener. Sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia ono-ono. Ngono hukum rubah-rubah. Nah, terus saya ngono, gimana hukumnya kunut? Jawabnya, sunnah. Ini sih tahu, hukumnya gitu. Ya karena sing puasa sapa kok repot. Pun kula terusna. Mun terus ma'rifatu sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabun nuzul. Dua tel, militer itu. Perang-perang menit 27. Nah, cara gue jawabnya kan 30 menit ini gak apa? 27. Detail takik. Mergo urusan jam. Jajal takut hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli. Hadihi ma'rifatu sababin nuzuli. Asbab te sabab wae sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Ana sing maca nuzila kang tinturun apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Pokoke kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Qur'an syukur-syukur maknane iku anut Qur'an. Nggih. Maksudnya nak anut Qur'an ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukna ning Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Ke Qur'an itu ada 3 istilah yang resmi ada di Qur'an ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa fil haqqi anzalnahu wa fil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa fil haqqi nazal. Ya, wa qur'a seperti itu. Seperti itu wa fil haqqi anzalnahu wa fil haqqi nazal. Sebagian disebutna wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran, apa yang benar itu malam tanzilul Quran, apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal itu ning bahasane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai itu milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Masuk master mana mikir, cok. Tapi nak diomong inzal kan, saru. Nah yang mulanya kiai Jawa pintar, malam nuzulul Quran. Tak jadi ya sah malam tanzilul Quran. Tapi utek wong Jawa itu wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantara no. Mereka ya repot, jadi ini repot. Tunggale kok ngene. Kalau niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darane mufti ku sebetulnya. Menuso kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darane goblok ta? Goblok. Padahal itu bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal maknani. Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dari kiai pidato, Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok atau alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat, qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Lan aku akhirnya melok goblok daripada resiko. Kalau dereng nate muni, Allah memberi fatwa begini, urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Daripada darani goblok. Nah goblok tenan rapopo Kang. Kan wis asli iki. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang niku Mbah Mun guru-guru wis Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya
Nak tanzil iku cicilan sangka sama dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge diarani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Dadi sakjane iku ya sing bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, mulai tengah-tengah malam. Sajane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya nak tanzil karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah wa innahu latanzilu. Sak gak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun Quran sing ning loh mahfud. Quran yang di loh mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka. Mereka sing ahli ijtihad maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirannya mereka. Paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing nela mahfud itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Lauh Mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing ning Lauh Mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun iku bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum birabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirrabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfuz. Ya Quran sing Lauh Mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, dinut. Nah sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah dinut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin iku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfuz istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Iku sing Lauh Mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfuz ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah,
Jadi iki wis tengah-tengah. Yo iku setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoke iki setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, ora usah dimasdarno. Ya anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Wa manazalal Qur'anu punuzilal Qur'anu. Wa manazala ya. Wa utawi sabab kuma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'anu Qur'an di ajli karena are sebab. Kasuali saiden kaya dene takok wong sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana nuzulal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ing atase rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akiba akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa ana pertanyaan tertentu. Wa qad tatabalan teman-teman neliti sapa ulama al-kisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wa sannafulan padha ngarang sapa ulama fi fil kismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sababa ing mengkono-mengkono sebab. Wa statu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu'i atau kitab sing dikarang fi hadal maudhu'i dalam ikhlas tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil hafidz Asyuti kedue Imam Jalaluddin apa Asyuti. Cek berapa menit? Kiai yang diatur dul dusur tok. Bro. Ucap 16 menit, suwi itu. Emoh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur. Pasti. Iku tunggale kok santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang 1 menit. Oh, ijek oleh. Bareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti jek ana aduh mata nerung. Ngono iku repot ngadepi santri diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit-tuwit jam 4 itu hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline, diikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat. Yo. Ora kok 10 menit itu wis subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4.04. Nak mbok gawe ihtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune diikhtiyatno nah ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak bareng Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan niku lagi itu. Nah duit-duit ijek rokok. Lho lah nak ngombe kudu mbok terusno banyak. Cara kula fatwa kula lah nak misale wis tengah ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa ikhtiyar. Tapi masalahe iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong ge. Baru didelok, lho wis subuh. Tweet. Tweet imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek
terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe keselak iku darurat. Paham ya? Permuangan gedang goreng gedang gorengnya wates sing goreng ngembek ngamuk misalnya. Kak keselak kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiar campur darurat ya. Iki kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kue ikhtiari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kue sebar ngombe 2 gelas, cuma saking biasa wong rakus wae, jadi tetap ngombe. Tapi aku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku wis tengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiar wis kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijek ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to apa. Ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Jajal kowe wis kiai lah, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan apa bar. Pangan mesti. Dari kok. Kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tua telele akhirnya kesel lagi itu. Waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuka bar takbir blu ijek metu. Mergo ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir bluke. Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro pangeran. Delok donya aku seruwet. Ya sisane muk donga. Biyen nang waca ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit. Nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit ora kok 8 menit wae imsak kabeh ku ora. Tapi wong-wong ku milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku ora dong enak. Srepot. Ono mbok simpolo dhewe. Sebar iku sing keliru ya kowe ora aku. Mohon kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utai iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadal amal dan ikut tetep ing dalam amal fawaidu utai pira-pira faedah jalilatun kang agung. Minha setengah saking fawaid ma'rifatu wajhul hikmati utai ngerteni wajah hikmah al-baisati kang dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Dadi wajah hikmah sangka ngerti asbabin nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabun nuzuli Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mau ke dunya njaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngeritik dunia terus muni ya wis kedungu akhirat tok ora usah bakas dunia. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan drungian famana nasi mayaqul Rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk dunya tok iku piye? Cek gobloke cara pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk dunya iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo dunya yo akhirat. Lho saking apikane pangeran. Mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok, ning dunya kere ra apa-apa. Cara kere jera apa-apa, kere yo lara tenan ngawur. Ya tapi pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk dunya tok malah dikandani, lha lha opo ke njaluk dunya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah terus waqina adzabannar. Lu kan enak kan akhirnya mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya
yo jaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung wakina adzaban. Jadi lah akhirnya kita kan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi donga jaluk dunya. Terus sampai Allah delingno. La opo? Mesti la opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat terbatas. Dunya itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mane bener bahasa Masari nah dan ini donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh sing ngamini kesel. Isi kuwais Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Sempun alhamdulillahirabbil alamin. Iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan is wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah bagi adzabannar. Dong ya, jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik jaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok jaluke hal yang terbatas. Kon jaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nek iso ya wakina napa? Adzabannar. Tapi ketoke ra yakin kena wakina adzabannar. Ketoke kowe lah dhe yakin Mas, kudu koyoke kudu ceblok sik. Yo aja ngono pangeran niku Maha Rahmat iso wae selamat enak wae. Tetep diwaca wakina. Ngedi jiwai wakilan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita adzabannar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set. Sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di? Mbok boleh liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, ndoh gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono. Ora ning neraka. Dadi ana wali ketemu wong biasa. Sing biasa ku ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh kok ngerti-ngerti ning swarga kalbar kil khotib sret terus tok swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah yakin. Ya nek gak iso balik. Gak iso repot terus. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa wakina iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri atina fid dunya hasanah tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng wakina ada bener wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur yen neraka lara lho. Lho kita eling nang mumpung urung. Lara neraka. Lara ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno. Iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok coba jajal terus iku iso bayangno ke menek. Nek ceblok kan ruwet-ruwet rasa mlebu. Pokoke donga wakina bulan baleni pas mangan ya. Barik lana fi ma razaqtana wakina. Muga pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya apa apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah sak obate, sak solusine diwarai. Iku apa barik lana fi ma razaqtana wakina. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah. Mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kuwi riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi waduh. Saiki kiai kaya kula niku korban, kula sering ditamu rong bis 3 bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan ku setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaida sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ila ma'ani ma'anil Qur'an. Ngono dan riyen terus.
lancar kalau tidak jam. Jadi Semarang ke sana. Kemarin nanti mampir, ini nanti jak ke dalam. Ngaji itu kan lalu menghormati sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha wa minal fawaid annahu anna sabab iku tariqon iku dalan kawiyan kan kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Qur'an. Mergo li anal ilma Qur'an sate ngerteni bisa babi kelawan sebab iku yurithu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musabbabi lan barang sing disebabi. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak recep berikutnya nu libur nggih. Kalau libur ngaji teng mriki, tapi tetap ngaji teng omah sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Yang jelas biasanya Rejab niku khole bapak, terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku mun ngaos teng pondok mun. Soale kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet, apa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? Al ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonya niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki donya wis rubah. Dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Kadang kegawa zaman. Ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Dadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa? Bayangkan.